Opo kabeh. Apa? Oh kabeh. Kabeh. Ya. Bilangnya Mas. Langsung Mas. Bulanan. Bilangnya Mas. Loro kabeh. Ya. Bisa buat terus ayo. Bisa resiko nih ya. Loro melu loro. Kowe sing nambani. So sing duwe. Men saiki nganggono sing Tapi nambani. dhek mau ngrasake dampak. Kaya ngono kuwi. Ya. Rasa minggir-minggir.